Wis ngene ae gak campur-empuk. Ya boleh. Harum maneh. Tenan. Mantep ki. Mantep tenan lur. Dan Halo Lur, ketemu maneh karo Bu Lik sama Babe. Saiki Bu Lik arepe masang eseng-eseng terong karo telur. Ya boleh. Karo ngulup sawi pahit ngene iki sawine. Iki nganu Lur sing digawe terong lalap ijo Lur. Ya boleh. Ngene iki. Terus iki mau bumbune tak siapne Lur. Udah disiapin. Enek bumbune uleg, bawang merah, bawang putih, lombok keriting, lombok cilik terasi. Iya. Nah terus karo enek bumbune iris Lor. Oh, dua. Dua. Bumbune iris enek laos, bawang merah, bawang putih, lombok keriting, lombok cilik karo tomat. Iki komen tambah sedep dan cantik warnane. Oke, Iki eseng-eseng ala Bu Lik lho Lor ya. Ya wis Lor, ayo. Ayo. Bu Lik saiki tak mitili sayure sik ya. Iya. Aja kemana-mana lho Lor. Ikutin terus loh. Iya. Wis mendidih Lor aire sumuk. Saiki ngerebus sayurnya dulu. Ini kasih garam Lor, Ya boleh. biar ijo, Ben cakep. ben cakep ben ijo. Gak salah lama-lama yang komen rasanya kriuk-kriuk ngono. Ya boleh. Wis mateng sayure. Sayur pahite. Wis ngene ae gak campur-empuk. Ya boleh. Lor, sekarang terongnya sebelum dieseng-eseng direbus sik Lor. Ya boleh. Ngene iki. Nah, Agak lama apa bentar tok boleh? sebentar ae, alum tok ae sudah. Boleh. Iki bumbu irise Lor. Boleh. Sekarang karo Bu Lik dipotong-potong Lor. Saiki arep ngulek bumbune Lor. Ya boleh. Dikei garam dulu. Saithik sik ae. Ya. Bumbunya udah lembut Lor. Marek ngene digoreng Lor. Ya boleh. Ben sedep. Sekarang telurnya digoreng dulu. Ya. Ndoke kayak gini lho Lor, matenge. Ngene tok ae kuning tok. Ya. Sekarang gongseng atau gongsal Lor. Nganu. Digongseng atau gongsal. Goreng atau gongso? Goreng atau gongsong iki. Harum maneh. Tenan ambune suwedeg Lor. Lor, boleh gawe oseng-oseng terong karo ndok niki. Sedulurku kabeh duwe terong, cobaan Lor. Jan mantep, enak tenan iki. Ala Bu Lik ya. Ala Bu Lik. Ini lama apa bentar Bu Lik? Yo sak matenge. 5 menit. Oh, 5 menit. Sekarang bumbu irisnya masuk Lor. Ya boleh. Ini. Tomatnya belakang aja, keri-keri gak apa-apa. Lombok-lombok dulu nih ya. Lombok-lomboknya dulu. Enggak sedikit
alum baru tomatnya mlebu. Cuma laosnya barang wis mlebu lur. Sekalian pokoknya. Kalian. Lur, sekarang tomatnya masuk. Gede. Dikasih air lur, dikit. Dimasukin penyedap, micin, gula dikit. Ya beli. Iki saiki ndoke mlebu lur. Oh sekalian. Sekalian. Mm-mm. Ndoke dilebokne pisan. Ya. Ini masuk. Senge terong telur sudah mateng. Ya beli. Iki lho, delon kok niki. Mateng iki jangan ngentekne sego sak piring. Diangkat. Ya beli. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, le masak Bu li eseng-eseng apa jenenge Terong terong. karo telur. Terong apa Bu ijo Heeh. karo telur guys mateng lur. Ya be. Iki saatnya madang lur. Ya monggo. Nah, lur, monggo lur, madang lur. Nah, telurnya satu ya Bu li. Heeh, bah lur. Kayak dudu ya. Ya wis. Sip. Jan. Kompliti Bu li. Ya. Dikompliti. Tanganku Mas bersih loh. Bu. Padha Oke. iki wis. Arep njukuk. Digabung tek buli karo tek babe iki nek iso ping 6 berarti 12 iki lur. Ping 12 lur. Iki nih kerupuknya juga nih ya. Dijumukne Jukukne sak pisan. Mas ngene iki. Delok be. Iki lho lur. Be. Sik. Senge-senge gak Iki lho. ketok be. Nah, Mantep ki. iki. Jan. Iki lho lur. Menyala ya be. Oh, menune lur, menggoda banget iki lur. Wis tenan pokoke be. Sederhana Heeh. tapi Tapi top. Heeh. Lur iki lur. Monggo lur ya. Monggo. Tapi karo buli madang. Heeh. Oke lur. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. monggo lur. Wah lur. Mantep tenan lur. Jan. Iki lho lur. Pokoke ala buli is ngene iki lur. Heeh. Lek babe ngarani wis Lur, telure lur. tiada lawan lur. Iya. Mantep lur. Heeh. Hmm. Hmm. Dulur-dulur kabeh iso masak ngene iki lur. Jan tenan lur. Weh. Pokoke Mantap. dicoba kabeh Wis, sing tenan. dimasak Bu Lik ya be. Bumbune lur, terasa lur. Boleh aku imbuh anu ya, imbuh dhewe ya. Teronge aku seneng. Wah, Kok dhewe? Bumbune terong jan empuk tenan iki. Pokoke diwareki be. Heeh. Kurang nambah pokoke. Wis, tenan, wis. Aturane ngono kuwi pokoke. Heeh. Kene iki ra batas-batasan ya, Bro. Heeh. Bebas iki lur. Dan enak banget.
Enake piye, Be? Bah tenan Buli. Enak iki ya. Heeh. Gonggur. Alhamdulillah Lur. Babe karo Buli lek madang wis selesai. Iya deh Lur. Wis wareg iki Lur. Alhamdulillah. Tapi tetep dongane dulur-dulurku kabeh dimanapun berada, tetep diparingi seger waras, sehat, panjang umur Lur. Amin. Gangsar, lancar, berkah rezekine Lur. Amin. Oke Lur. Wassalam Lur. Matur nuwun.